Nuwun para kadang kinasih, sugeng pepanggihan kalih kita sedaya. Murid-murid kelas 12 MIPA 9 SMA Negeri Setunggal Gedangan kelompok kalih. Semangke kita sedaya badhe ngaturaken cariyos asisirah nampi takdir. Sugeng midhangetaken. Sawijining dina ing awal-awal mangkrake pandemi Covid-19, uang-uang pada was-was, peraturan akeh sing ditokno pemerintahan. Saengga akeh keluarga sing kesusahan amarga ekonomi mudhun. Dalanan isuk wis macet, menungso padha sibuk karo masalahe dhewe-dhewe. Ana wae halangan kang nyebabake telat ing tempat tujuan. Cakdi, Kuli Jawa badhe ngeteraken anak wedoke sekolah. Pak, bisa ndang cepet ora sih? Wis jam semene iki lho, mengko aku dihukum amarga telat. Iya, Nduk. Bapak lagi goleki kunci motor iki. Aduh, piye sih bapak iki? Kunci wis nyantol ning montor ngene lho, kok lali. Oh alah, iya, Nduk. Maklum wis tua dadi gampang pikun. Wis ayo, nang mangkat. Ngapunten, Pak. Kula telat amarga dalane rame banget. Ana kecelakaan wau. Wis rapopo Cak, pancen jam semene rawan macet. Apa maneh wong-wong pada budal sekolah lan nyambut gawe. Saiki sampean bisa langsung ngewangi ngecer wae Cak. Nggih, Pak. Matur suwun. Sawise ngecor, awake pegel kabeh. Cakdi mutuske sarapan ning warunge Widarmi. Yuk, kaya biasane yo. Alah, Cak Di to iki mau. Siap, Cak. Tak gawekno kopi lan sego bungkuse ya. Sampean enteni dilu. Iya yuk, santai wae. Ngomong-ngomong, sampean iki yen tak delok kok nyambut gawe terus ya. Pasti wis tuku montor iki rek. Alhamdulillah, disyukuri wae yuk. Wong kaya awak dhewe ngene iki nyambut gawe mung kanggo nyukupi kebutuhan anak. Mengko yen ana turane kanggo benekake omah lan tuku montor yuk. Aku setuju karo sampean sih, Cak. Iki, Cak, pesenane sampean wis cumepak. Wih, pasti enak iki. Suwun yo yuk. Mengko tak bayar pas mulai kerja wae, urung wae bayaran. Iya, Cak, rapopo. Dibayar meneh ya rapopo, Cak. Sakmarine sarapan, Cakdi diulemi mandori. Cak Di, iki bayarane kangge dina iki. Nanging sepurane ya Cak, sampean ora perlu nyambut gawe nang kene maneh. Matur suwun saderenge. Ngapunten, Pak. Kula badhe tanglet. Apa anggonku nyambut gawe ana sing salah to, Pak? Perasaan kula wis ngrampungake kabeh proyeke. Inggih, kula ngerti Cak Di. Nanging iki kapeksan saka keadaan Covid sing lagi mangkrak. Kula wis ora bisa mbayar wong akeh-akeh. Saengga kudu dianakake PHK iki. Ya Allah, senajan kahanane kaya ngene, kula bakal nyoba nerima nganti kelas kok, Pak. Matur nyuwun sanget amarga wis ditampa nyambut gawe ning kene. Kula sing kudune ngaturake matur nuwun marang sampeyan Cak. Anggone sampeyan nggarap sregep banget. Apa maneh telaten nggarap proyek sing marai ngelu iki. Uga kula nyuwun ngapura amarga iki Cak. Nggih, Pak. Saniki kula badhe wangsul rumiyin.
Putri kula wis ngenteni ning sekolahane. Monggo Cak, sing hati-hati ojo ngebut ing dalan. Alah pandemi. Kapan marine yo? Gusti, dong lancarke urusan-urusan kula lan cepet oleh kerja liyane. Kula mung pasrahake sedaya marang panjenengan. Muga bisa ngelewati pacobaan iki lan bisa urip luwih mulya. Pak, sampean iki bisa nyetir sing ngena ora sih? Mek serempet motor iki lho, mengko yen ade kecelakaan piye? Iya nduk, sepurane bapak lagi kakean pikiran. Umpamane bapak di PHK saka proyek, jadi kepikiran sesuk bakale piye. Nanging bapak duwe pikiran arep ngedol sepeda iki nduk, kanggo tuku gerobak. Bapak arep dodol siomay wae kanggo nyukupi kebutuhanmu. Bapak iki kok bisa di PHK sih? Anggone sampean nyambut gawe paling orang ngena dadi kena PHK. Terus yen wis kaya ngene piye, Pak? Rego diriku wis anjlok malah ditibakno maneh. Aku izin karo kanca-kancaku, Pak. Wong tuane padha bisa ngabulno apa sing dikarepi anake. Njaluk iki iku pasti orang ditukokno. Lah aku piye? Njaluk sepatu anyar wae ngenteni pirang-pirang wulan. Wis saiki sak karepe sampean ae. Pokok bisa nyukupi apa sing tak karepi. Yen weruh akhirnya bakal ngene, mending aku biyen melu ibu wae karo keluarga anyare. Pasti uripe luwih mulya. Senajan atine wis mantep kanggo dodolan somai, Cak Di nyilin dhuwit marang Bu Lastri. Assalamualaikum Bu Lastri. Waalaikumsalam Cak Di. Ono apa iki isu-isu mara mrene? Niku Bu Lastri, ngapunten. Kula badhe ngambil arta maneh kangge modal dodolan somai. 5 juta wae Bu. Kula bayar sak cepete. Ngapurane Cak, sampean iki wis milih duit ket kapan? Sing wingi-wingi wae urung kebayar. Aku ngerti tujuane sampean iku apik, kanggo nyukupi kekarepane anake sampean. Tapi yen bisa ojo dituruti terus-terusan, Cak. Kebutuhan sampean wae sik pas-pasan. Coba dirembuk bareng anake sampean, ben ora njaluk barang-barang sing ora perlu. Nggih Bu, kula pancen salah. Senajan kelangan ibune, kula dadi berusaha mati-matian kangge Intan ben ora ninggalke kula kaya ibune Bu. Ya Allah, Cak. Muga-muga rezekine sampean dilancarke. Ya wis, sik Cak, tak jupukake duwite. Matur suwun sanget Bu. Sacepete bakal kula lunasi sedaya. Sakmule saka omahe Bu Lastri, Cak Di langsung menyang pasar loak kanggo tuku gerobak somai. Nalika srengenge wiwit katon padang, gerobak somai pesanane Cak Di wis ngenteni lan siap kanggo digawe dodolan. Nduk, Bapak budal dodolan sik yo. Duit kanggo lene wis cumepak ing dhuwur meja. Hati-hati yo Nduk yen budal sekolah. Aja lali sarapan sik. Halah, iya yo, wis ngerti aku. Wis mandek ning kene sik wae. Dalane uga katon rame. Muga-muga dina pertama laris manis. Semangat kanggo nuju urip sing luwih mulya. Pak, tumbas somai sak porsi ya. Oh nggih Bu, sekedap kula siapaken. Monggo pinarak rumiyin Bu. Sampean niki setas dodolan ta, Pak? Kok bedino lewat kene ora tau kepetuk sampean? Nggih Bu, niki dina pertama kula dodolan siomay. Maklum, akibat kena PHK dadi kaya ngene. Niki Bu, regi sak porsine gangsal 11.000 mawon. Oh alah Pak, sakmene sitike kok cek larangi. Sadurunge dodolan, sampean ora weruh rega pasaran somai ta kepriye. Wis nyoh duwite, suwun. Matur nuwun Bu, tapi niki mung 12.000 Bu. Bu,
Ya Allah, paringi kula kesabaran sing kathah. Kula percaya iki akhire bakal sae. Kula pasrahaken sedayanipun kangge panjenengan, Gusti. Dagangane Cak Di sepi, ora ana sing tuku amarga wis bengi. Cak Di akhirnya bali menyang omah. Assalamualaikum, Nduk. Waalaikumsalam. Pak, iki aku pengen tuku HP sing apik kaya kanca-kancaku. Astagfirullah, Nduk. Bapak sik tas mulai kok ya ana wae panjalukmu. Apa HP-mu sing iki wis rusak? Isih kena digawe sih, tapi apa salahnya aku ganti HP anyar? Aku uga pengen duwe HP apik kaya kanca-kancaku. Ya apa maneh, Nduk? Bapak isi durung ana duit. Sing sabar ya. Meneh yen bapak ana duit, bakal bapak tumbasno. Kurang sabar apa aku, Pak? Ket biyen aku dikongkon sabar terus. Yen ngene terus, aku tak urip bareng ibu wae, Pak. Aku wis pegel urip bareng sampean. Wis, Pak. Assalamualaikum. Nduk, aja ninggalke bapak. Nduk. Intan ora nanggepi omongane bapake, banjur metu saka omah ngono wae. Cak Di ngelus dada nganti ora sadar tangise mlebes mili saka mripate. Amarga isih ora liloh ditinggal anake. Cak Di mulai dodolan pas srengenge wis mulai panas nganti peteng dedet. Somai. Minggir. Rombonge Cak Di penyok-penyok kabeh, dagangane ancur kejejer ning aspal. Awake Cak Di beset kabeh, nganti kelangan kesadaran. Ana wong sing ndelok kedadian kasebut, banjur nelpon polisi. Ora suwe, polisi teka lan nggawa Cak Di menyang omah sakit sing cidhek kedadean. Pak, Bu, niki kula badhe tanglet kedadian awal mulane kok bisa ketabrak. Bapak iki sing salah, nyebrang ora ndelok kiwa tengen, angger nyebrang wae. Lho, ya sampean iku sing salah. Anggone sampean nyetir kebut-kebutan. Yen sampean ora percaya, sampean bisa ndelok rekaman CCTV. Sabanjure Damar ngomong ngono kuwi, Yuli dadi kicep. Polisi langsung ngecek rekaman CCTV kedadean kasebut. Nyatane bener, yen Yuli nubruk Cak Di. Nanging polisi ora bisa muntusi pas iku sisan amarga weruh yen werna plat nomere abang. Akhire polisi ngandani yen dirampungake lewat kekeluargaan, ananging Damar isih ora legowo. Bu, iki ora bisa rampung koyo ngene wae. Ibu iki ora bakal kapok amarga mari nabrak wong sing ora salah. Kula ngerti yen ibu iki duwe jabatan, tapi hukum iku adil. Inggih, Pak, kula sampai akan teng atasan kula rumiyin. Damar ngerasa yen kesimpulane polisi ora adil, sehingga dheweke ngenakake petisi ngenani keputusan polisi sing bebasake pelaku kejahatan. Amarga bojone nduweni jabatan kang luwih dhuwur. Jebule petisi sing digawe Damar viral lan akeh sing ora setuju karo keputusane polisi. Polisi pun mutusake yen Yuli sing salah. Akhire Cak Di dibebasake saka denda. Matur suwun sanget Mas Damar. Yen sampean ora nulungi, mesti kula bakal kena denda. Mboten punapa, Pak. Niku wis dadi kewajiban kula dadi saksi utama kedadeane. Senajan kados puniku polisine uga salah amarga mentingake jabatan ketimbang keadilan. Sabanjure kedadean kasebut, rombonge Cak Di diganti rugi karo Yuli. Cak Di lanjut dodolan maneh kanggo nyukupi kebutuhan lan bayar utang-utange. Somai. Cak Di, Oh, Mas Damar. Ono apa, Mas? niki Cak, kula wingi dipun paringi amanah saka organisasi kemanusiaan. Organisasi kasebut ndeleng petisi sing kula gawe lan ngadakake sumbangan kangge ngewangi panjenengan sing lagi kena masalah. Monggo Cak, tahun luasa kedik rezeki mugi-mugi bermanfaat. Ya Allah, matur suwun sanget Mas Damar. Kula dongaaken mugi-mugi rezeki sampean dilancarake Gusti Allah. Amin. Nggih pun Cak, kula pesen somene kalih. Nggih Mas, kula damelaken rumiyin. Enak iki Cak. Sampean wis coba dodol somai lewat aplikasi online ora? Durung Mas, pancene laku yo yen dodolan lewat HP.
Lagu cak, saiki wong-wong padha wedi metu omah mulane Covid. Dadi yen tuku apa-apa lewat HP. Oh, ngono ta. Ya wis Mas, monggo kula coba. Duit sing diwenehi Mas Damar digawe Cakdi bayar utang-utange. Sisa duwite uga ditumbaske HP amarga Cakdi pingin nyoba dodol somai ing aplikasi online. Ora kesuwen, Cakdi langsung budal menyang toko elektronik lan takon tentang HP sing bisa digawe dodolan somai lewat online. Wis sak jam Cakdi milih-milih akhirnya nemu HP sing regane miring lan cocok digawe dodolan. Sampai nang omah, Cakdi ora ngerti carane nggawe HP. Mulane Cakdi takon nang Damar. Assalamualaikum Mas Damar. Waalaikumsalam cak. Wonten apa nggih? Iki Mar, alhamdulillah aku wis tuku HP sing bisa digawe dodolan online somaiku. Tapi aku ora ngerti cara nggawe aplikasine. Tolong benakno ya Mar. Alhamdulillah aku melok seneng cak. Nggih pundi HP sampean? Damar daftarno akun aplikasi online gawe Cakdi ben bisa digawe dodolan kanggo nyukupi kebutuhane. Sampun cak, sampean ngentosi orderan melebet mawon. Mangke wonten notif lewat dhuwur layar cak. Alhamdulillah, matur nuwun ya Mar. Bali omah, Cakdi senenge ora karuan, padahal ya durung ana orderan sing mlebu. Muni apa iku mau ya? Apa saka HP ku? Alah, iya tibake. Alhamdulillah ya Allah, matur nuwun Gusti. Iki orderan pertama kudu tak siapake kaya nyiapake raja, ben bisa dinilai apik lan enak. Pesanan kuwi wis dikirim lan wis dinilai. Somai Cakdi diwenehi bintang 5. Saka kono, wong-wong mulai penasaran lan padha nyoba somai Cakdi. Akhire, samarene Cakdi urip soro, saiki garek metik senenge. Dodolan somai sing laris lan disenengi kabeh wong.